orang keri melawan juga semangat seperti semangatnya para pahlawan Kusuma Bangsa sing mulu-mulu siji kepungkur membela dan berani berkorban untuk kemerdekaan Indonesia. Orang kalah kalah semangatnya para taruna sing mapan orang kendingan. Laras to Mas Hendro? Laras Mbak Cangi, wah jan luar biasa kok kula. Gumun setahun jembleng serendeng. Sing kok gumune apa Mas? So kalau mangsa sing nanggap wayang biasanya rak kiai sepuh. Betul. Pada malam hari ini Indonesia miniatur adalah desa Kentingan. Masa Terbukti bahwa pemuda nom-noman tidak lupa dengan budaya wayang kulit. Tepuk tangan buat Karang Taruna ngeyel geng nih. Leres nih, jadi itu tetep ngeyel nimbali Pak Kangko. Iso tetep ngeyel piye carane yo? Nggih, ora ketang setahun niku ping telurane 280 per wung. Panggah nanggap jenengan pokoke. Lah ora awake dhewe iki nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Karek nglungguhi kloso gumelan ki mboten. Bener. Kanca-kanca pemuda yang patut kita apresiasi itu adalah Kentingan niki. Pemuda sana-sana sing luar Kentingan sok kala mangsa bocah nom iku biasane ngeslot nggih mboten. Nek piyai kene dalam peringatan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81 diisi dengan hal-hal yang positif. Gitu. Lah ini patut kita contoh mulai konco-konco kabeh sing kono kae lek pengen desamu makmur maju nanggap wayang. Ya ora Nek. Kok iya tok lho iki desa dusun. Iki dusun kan dusun. Iki lho nyuwun sewu iki nek mboten lepat 4 RT. 1 RW penduduke 640 rondone 37 Met. Lah wis tak iki mah wis nyuwun pirsa karo panjenenganipun Dukasun. Bu Siti nggih mboten. Berarti iki lingkupe mung sak dusun ora sak desa. Desane jenenge Pokerep. Nek iki sak dusun dusun terpencil. Lah nggih. Iki wonten iki sawah. Iki mung cilik dusune. Panbasane dianakti wikat. Ing atase dusun wis iso nganggap dalan kangkok. Desane rong iso nganggap. Lah, Pokerep iki dusun ora nganggap. Lah aku kan gara-gara dosa pengen nanggap. Ya rencana insyaallah bar wayangan beniki sok benek bersih desa nanggap nimbali Mas Kangko. Nah, ngono lho. Ya pokoke golek acara apa digolek-golekno. Lah ngono kados dalu punika rak ngepas-ngepasi ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Niki kebetulan kok secara kebetulan sampean nak ninteni. Piye Mas? Iki kan dina Setu. Dina Setu. Setu jumlah 9. Setune paling ya songo ki angka sing paling gede tuwa dhewe. Iki Ibu hari ulang tahun 81. Dijumlah dadi songo. Lah iki jodoh iki jenenge. Songo mudah-mudahan Kentingan kita iki dusun sing gede. Dusun sing makmur Allahumma. Amin. Ngono. Songo menang dhewe. Menang dhewe. Soale songo-songo kok kiu-kiu menang dhewe. Nah, iki aku gak ro ya. Iki termasuk ini dilarang ora kena ya Met penyakit masyarakat. Ning nek jaman geng sing saiki modern kuwi modele kabeh online. Apa kuwi Met? Lah iki judul iki termasuk ki mau pekat. Nek judul ki apa ki? Basa asline judi online. Oh judul ki judi online ki judi online. Oh nek pinjaman online ki apa Met? Pinjol. Nek ojek online ojol. Nah nek kontrakan online kuwi Met. Apa ini kontrakan online? Istilah singkatan kowe iso buka ku iso nutup iso gelar ku iso gulung. Nek apa ki judi online jual. Oh pinjaman online pinjol. Ojek online ojol. Nek kontrakan online kuwi ndek kos. Ora mesti kancane. Lah dene lapo? Kenapa kalian ya masyarakat ya didongakne muga-muga sedaya pemuda semakin solid kedepannya nggih Mas Kangko. Nggone tetanduran Kiai Kentingan kene saya ngrembaka, saya makmur sepadha karo logone HUT Republik Indonesia yang ke-81. Oh, logone Mas. Logone menawi mboten lepat nika berdaulat adil dan makmur. Niki nyuwun sewu lho Mas Komet. Kula kok ngguroni kalih Kiai mriki mboten. Kiai mriki sampun cerdas-cerdas kabeh.
berdaulat iki padha karo pagelaran dalu punika, Pak. Oh. Sebenarnya beliau-beliau yang memberi contoh moto ini adalah Mas Kangko. Oh iya. Nah, berdaulatnya adalah seorang pimpinan gitu yang tidak mudah terprovokasi, terkontaminasi orang luar. Ini penjenengan. Iya. Berdaulat. Adil kanca-kanca piye pagelaran wayang kulit ana limbukane, ana perange, ana goro-gorone. Ya ora Mas? Gak. Lho, kok adil opo? Makmur wis jelas, makmur kanca-kanca yoga dimakmurne gitu. Secara ekonomi Omonganmu lho kelinci. Mas Kangko seminggu rong lho Mas. Durung kondur lho Mas Kangko iki. Pancen rumpukno koyo. Makmur kabeh yo. Ini numpak alpat. Mbok kene gawane alpat siji-siji iki jenenge makmur adil. Ngono. Berarti kan berdaulat ya mbak seorang pemimpin yang patut kita contoh adil dan makmur men. Apa wis adil? Lho sudah, urung. Lho kok urung piye? Kene ning dhuwur kene ning ngisor iki. Adil ta? Mbok ning dhuwur kabeh. Lah terus sing bagus apa? Tapi nek kemakmuran sudah jelas. Makmure gondi. Lho kanca-kanca perekonomiane men. Iki numpak bis dadi siji, elek dadi siji. Lah kene numpak alpat dhewe kok. Ya makmur kene no. Nek omongmu dipikir ora anjir. Kowe aja ngawur lho men. Nyuwun sewu. Ya nyuwun sewu lho Mas Kangko. Sebabe napa Mas Kangko kok makmur mergo Mas Kangko iki dalang abot ya men. Sing ngarani tukang sapa pancen dalang. Iya lho. Maksudnya ini jalan ini abot sanggane. Abot napa sampean tau beto depok dhewe kok, Mas. Mulai ini karek teko dikrang tak kira 80. Tapi kan melek sewengi men. Lah mbok aku iki turu. Iki melek. Iya tapi. Lah kaya ngetoni swara lho men. Dia wong bisu. Kowe iki aja ngawur lho nyuwun sewu sebabe apa Mas Kangko kok. Lho mau berkedaulatan adil makmu kok tromok-tromok dalang lho. Mas Kangko sebabe napa Mas Kangko iki kok larang bayarane akeh. Ya, Mas. Mas Kangko peralatan iki teko Solo digawa kabeh. Nggih mboten Mas? Ya. Kelir, Son, rontok, rontek yoga-yoga iki gampang. sabis, sinden sahari. Saya iki gone Mas Kangko kabeh. Wis ora berarti aku meranggan. Kok kenangan? Hang kene koyo renek gamelan kene renek son. Kok kene wis adil. Lah iki berarti gone sapa? Lho mik barang iki gone Mas Kangko beda karo kowe. Nyapa? Kowe nek bayar aku sak yuta 250, kowe mik yo ora gowo yo ora. Udah 250. Ngono malah curhat nyapet. Lah yo kowe ngerti ora? Kowe kok nyepelene Mas Kangko? Bilangan aku kok. Mas Kangko sapa? Kok? Iya. Bapak Sendro. Mas Kangko nek mbok sepelekne bengi iki aku sing ndak trimo. Kok tak trimo piye? Paribasane Mas Kangko iki koyo dulur sinon wedi karo aku. Alah iya ya. Kowe iki ning kene modalmu apa? Ping lambi-lambi tok ping tutuk-tutuk tok mik iki gone sapa mek? Iki gone sapa? Gone Mas Kangko. Kok nyepelekne Mas Kangko? Loh. Iki gone ngono. Mas Kangko. Nyah. Lah kabeh dadi karo apa nek ora nggawa mik? Langsung ora apa-apa. Nang kowe ora apa-apa ya Mas Kangko. Ya, biar jajan wae. Ora apa-apa Rumah jajan. sama lu sudah perjuang wae. Ayo sambutan karo piye kene. Lah kok apa kowe tekane kene kok nyanyi kon dadul kon sambutan kon ndongake. Are aku toh. Pripun Pak Wartosipun? Hai nggih. Asik. Hai Bapak saya. Hai. Dan. Apa ora ngomong iki terus. Terus sopan ae kok. Kowe pengen ngomong iki ora. Ayo Pengen lempung. Lempung Lempung sing duwe. duwe. Wah, pardulane dadak kelambun. Eksi. Lu apa mungkin lebih baik minta maaf. Lebih baik minta maaf njaluk pangapura. Itu etikane wong Jawa, men. Aku gak ora iso iki tak bacok kowe. Kok ngene ayo njaluk pangapura karo Mas Kangko. Njaluk pangapura itu sikile piye, Dodok? Komen. Ayo, Dok. Sopan santun udah negara. Adab dienggo. Iya, ayo Dodok kok kene. Piye? Gile. Oh iya tanganmu itu. Ayo mlaku kono. Sikile lho. Weh, sikile, mat sikile. Sikilmu ku lho. Sikilmu lah. Sikilmu lho, Mat.
Sikilmu ki lho iki kok. Lah ngono. Dodok. Oh. Yo piye nek nembung niku ana mau kandhane Langsoan sih mun. Iya iya. Ini ngopo? Para punten ingkang kathah. Nang napa tengah jeng kawau kula pun ngelokke. Ngelokke kedunungan. Lah dalah. Ampun ya Pak. Ya, aku kan enak udah negarane. Ngapunten, Pak. Oke, bojone semono ora sempat wae. wong ki aja nyepeleke Mas Kangko nyuwun sewu Mas Kangko ki tanggung jawab abot. Tur lah Mas Kangko ki melek sewengi tanggung jawab ki piye pagelaran pada malam hari ini penontonnya ben seneng ngono lho Mat. Oh, coran iki iman ning dhewe. Nah Imam, Mesti ngarep Nang Imam, manggon ngarep ya. lho, kok terus sholat perang? Lho ya tahu to Mat. Aku Jumatan budal ku Selasa Mat. Di sini Jumatan rutin berarti. Tidak Mat. Oh, berarti goblok apa ya? Lah goblok nyapa. Jumatan ya Jumatan. Jumatan orang rutin berarti Senin yo budal. Selasa yo budal. Wis tak Jumat. Lah iya. Jadi nyuwun sewu Pak Kang iki padha karo imam. Salat salat orang ini gumantung imam pagelaran malam hari ini apik lan orang iki kare Mas Kangko. Kaya karane Kare Mas Sing Kangko. manggon ngarep, Nek salat ae imam. kowe tau sholat? Ya tau. Tahu sholat jenazah? Ya tau to, Mat. Ngarep dhewe. Iya. Tahu sholat jenazah. Ngarep dhewe mayit ora imam. Goblok, kita. Pak Kangko kan padha karo sopir to, Mat. Sopir. Sopir iki manggon ngarep. Lah Pak iki. Iki penumpang. Oh, berarti penting ngono. Penting ngono. Yo ora ya penting penumpang. Ya ora penting sopir to, Mat. Lah nek supir nek penumpang ora merongos nyalon gitu. Aku iki malah sesuk kocok ngajak ibu lho. Sing penting tetep semangat. Merdeka, Mat. Jelas. Agustus-an. Oh iya, hari ulang tahun Republik Indonesia Ke-81. apa sing arep mbok persembahke karo bangsa Indonesia? Apa? MBD ora katut itu. Wah, ini ora berpengalaman. Ini maksudnya sing arep mbok persembahke lomba-lomba ngono iki nggih mboten Mas. untuk menghormati jasa pahlawan. Nek kamu yang lomba ta? Enek. Lomba. Biasanya ono lomba tarik tambang iki Yo yo, panjatinan. Panjatinan. Kuwi lak jaman biyen lo kenek. Terus nek lomba iku makan kerupuk gitu. Iya iya. Lah saiki taun 2026 ki mbok aja mangan kerupuk, mangan geprek kaya enak to. Lomba Cek kok lomba kok main geprek iki. Wong nek ora berpengalaman lho. dulu lak jaman biyen to. Loh, tapi kan kudu nek saiki bukan lomba apa jajal. Ayo mangan geprek kan enak. Sing arep mbok persembahke karo warga kene apa kepentingan nyanyi lagu? Iso. Lagu-lagu nasional aja lagu Roma Irama sudah hal biasa. Yo. Kayak gimana ta? Yo, itu kan 45. Iso. Lagu apa? Tuh. Oh, ngandung-ngandung. Oh, iya. Sana kula sing gendeng piyambak. Ora, mangane kok. Kaya-kaya Halo, halo Bandung, ibu kota Periangan. Halo, halo Bandung, kan semangat 45 Semangat lah jelas. Ora tahun dulu Suko. lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rebut kembali. Merdeka! Merdeka! Semangat 45. Tapi aku ora bangga nggih mboten Bacang. Asmane Sebabnya ngeten iki sing mirsani kan piye nganjuk sok mudeng basa Indonesia. Loh, tapi kan setidaknya iki nek basa Indonesia sing sepuh-sepuh ora mungkin pirsa Met. Ora mungkin paham. Piye nganjuk kudune nggih basa nganjuk. basa Jawa. Basa Jawa Met. Sorane. So, Kan ora. So iki kenapa Met? aku Iya lho. piye kabar Bandung? Jawane. Jadi on basa nganjuk. Cuk, piye kabare Bandung? Lah yo halo. Halo Bandung. Piye kabar Bandung? Ayo lu Bandung. Hmm. Iya iya. Terus.
kuto cengengesan. Kok kutho cengengesan to? Ya iya. Mbok kuto cengengesan priangan lho. Berarti saking riyange ya ra. Iya. Cengengesan. Halo, piye kabare Bandung? Mbok kuto cengengesan. Piye kabare Bandung? Kuto pangeling-eling. Kok pangeling-eling? Kenang-kenangan. Ya, kanane wae ngene. Kok ya iso to, men? Iya lho, sama kene. Suwe banget. Lho, apa wis sudah? Wis sudah lama kita ya, suwe banget. Ora ketemu. Ora ketemu. Ora ketemu karo kowe. Saiki wis dadi mulih bengi. Sik kok dadi mulih? Dadi mulih piye basa saiki wis dadi mulih bengi piye maksudnya? Lautan Lautan mulih ngono. Lautan saiki wis dadi mulian bengi. Ayo pring direbut meneh. lah kok pring ya? Lebung. Ayo pring. Oh, nasional. nasional. Jadi ini kudu cerdas seorang pelawak. Iya Tapi kok ya pinter. Kenapa? Kayak aku kok ya pinter. Lah kowe tetep apa? Nek paling enggak itu pelawak tuh harus mempunyai skill SDM-nya dhuwur to, Mek. Skill tengen apa? Iki ngene lho, tak tekok iki skill itu dia jiwet. Kowe kudu cerdas. Pokoknya iki ndereke Mas Kangkong iki seorang dalang yang hebat, sarjana seni. Iya. Kowe aja kalah karo Mas Kangkong. Dalam hal apa? Merangkai kata-kata bisa seorang komik. Iki jajal. Saudara ora? Lah. Dia gone iki sarjana. Sarjana kabeh Mas. Sing benar dosen. Ora gumun. Iki Ah. kumur. Ayo sing Iki kok sarjana kabeh. Sarjana semua. Iki sarjana kabeh, Met. Apa kabeh? Iki kabeh sarjana iki. Begini. Lho, malah dosen lho, Bu ini malah dosen. Iki dosen, Met. Nanti sampe. Loh. Kowe kudu cerdas, kowe kudu pinter ngetokke kepinteranmu ndereke Mas. Iya. Iki mboten. Heeh. Saiki kowe nek iso merangkai kata-kataku, Met. Iya. Setan ke pasar membeli ibu pisang. Ayo, Met. Ibu membeli setan. Ora cerdas iki. Ibu dan setan. Alah-alah bet kok goblok. Enggak apa-apa. Ibu membeli pasar. Loh, aku beli pasar. Pasar setan. Balano ngerti. Kakak-kakakmu piye? Setan ke pasar membeli ibu pisang. Ayo. Ibu membeli pisang nenek setan di pasar. Lah enek iki wong ora yang gue. Wong nek ora cer. Mari mau ke setan lho. Lah kok berarti ora iso. Lah kok mau iso? Ya ngerti tekokmu piye? Loh, jajal. Apa kowe? Ibu setan ke pasar pisang membeli. Ibu ke pasar membeli pisang. Lah setan. Kowe. Oh, ini setan nek Wis blok-blok. Oh, pengalaman. Ya kita tunggale. Mas lho. Anjing, ora padha karo anu kethek nenek kakek mencium. Ayo rangke kata-kata. Nenek mencium kakek. Lah kethek. Ciuman kowe. Kok ini aku kabeh? Ora Ojo kalah, ayo terus. pengalaman ora. Wong iki kudu tegas, kudu cerdas, Nek. Anu aku takoki Nduk. Takoki ya. Kowe iso tenan ora? Iso iso. Sapi rumput makan letok. Sapi makan rumput. Takok. Tetonge Pangan kowe. kowe takok. Berarti ora cerdas. Sing tetonge. Pangan kowe. Ayo, pertanyaan aku. Berarti nek ora cerdas, ini sik tak koki. Nah, iki kata-kata begini wae yo. Kowe bisa merangkai, Mas. Komen itu seorang pelawak yang mempunyai skill suara hebat. Iya, sing kerja-kerja ini. Ya kene. Pak Kangkong mencium mayang Mbak Dwi. Iya, rangkai ini. Pak Kangkong mencium Butwi. Lah mayang nih. Wis tak urusannya aku. Man. Lain tuh menurut Oh, nyampe lah. itu main jenenge. Wih, sing penting iki
ini Siano. oh iya Iya no. kandungannya sih Mek. Dengan nyopong kowe ora arah mandi ya. kemandi Ora dene ngono jenenge sampean tekan kene iki gak perlu dienteni dongane. Kok dasare iki wis jam 12 iki donga iki mandi-mandine. Dongane sih, Bro. Kayak dongane. Aku kandungane apa? lah nyapa kandungannya kowe ditanggap karo piyai kene lho Aku kata mutiara. kata mutiara piye Ya kandungane. iki kula dongake mugi-mugi Karang Taruna ngeyel geng semakin solid dalam berpertemanan ya Mas ya. Sukses karirnya panjenenganipun Bu Kasun dipun paringi panjang yuswa, sehat walafiat, sedaya piantun keningan, muga-muga nggone tetanen tetanduran tansah ngrembaka asile mati ketekuk malimpah ruah. Lah nek kowe piye? Kowe kok kata mutiara lho omong Kata-kata mutiara yang saya sampaikan untuk kepentingan dan sekitarnya. apa? Urip nganggo ati kudu kebak ing syukur. Urip kudu nganggo dan sing jujur. Ben iso uripe tambah makmur. Allahumma amin. Kabeh kudu disyukuri mergo awake dhewe sadar wong sing urip apa wae sing urip nang donya iki duwe kekurangan lan duwe kelebihan dewi-dewi. Lah kok iso lho? Yo iya aku rasa nganggo contoh wong nganggo kewan ngono. Kowe jenengan ngertos wong. Ula mati. Ula niku adalah hewan sing sregep poso. Ya ta? Ning lambene tetep enek racune utawa berbisa. Lho ngono ular kaya ngono kuwi. Berarti wajane kok. Lho, lah niki Filosofi nih Pak. ada kekurangan, pasti ada kelebihan. Oh iya. Nek enek lho ular sing gak berbisa. Nek ular iki kabeh dinggon ulo iki bisa ya. Enek iki dienggo dolanan radine gak. Ora enek. Enek. Ular kok. Ular tangga. Contoh malih wonten Bae kan babi. Babi. Babi niku dipangan karam. Ning lakune lurus. Ora tau minggat-minggat ya babi terus. Enek sing tereni ya enek. ora enek jenenge babi iki nek aku ki Lurus. satu tujuan. Enek babi. Ora enek. Enek. Ora enek babi kok muter iki. Iya enek. Babi apa? Babi nuntal pelek. Nek banyak yang banyak ning aja meksa ngono kuwi to. Banyak kok meksa ngono. Oh rasane Mos. Saulawane lak wong seni iki ya dungane iki ya kanggo seni. Nganggo kata-kata sing apik. Contoh, sok bolongan nggawa kasur, masyarakat Kendingan muga-muga sedaya panjang umur. Lah ngono iki senine kecekel to. Ya. Ya bro. tuku jajan ning Surabaya Kyai Kendingan sedaya dipun paringi panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Ngono kuwi seni ngono kuwi. Oh amin ya bulan sitok kae. Ayo kowe po. Tuku sukun ra ono susuke. Apa kuwi? Dikasur njero duwe. Nah, bener. Kowe iki ngawur iki bukasun iki ra tek bahasa Jawane iki ora patek paham mergo piyai iki piyai Lampung ngono luar Jawa met. Luar Jawa met. Mosok ya? Oh. Lha kok nang kaya kok ngerti ya? Gak ngerti kayak wis suwe kok. Mergo cinta dengan budaya wayang itu adalah milik bangsa Dadi Indonesia. nang kaya mergo cinta Budaya baru. cinta budaya nggih mboten Mas. Nggih lho. Lah cinta apa nanggap? Salah. Kok iso? Nanggap mergo nek duit. Cinta kaya apa ra duit ya apa nanggap. Masyarakat Kendingan supaya ngerti dan nanggap lho ngene lho. Oh, jadi iki Bisa nek nanggap kok desa urung kan ya lho. rencana iki kok men. Piye? Rencana kok apa Dalane itu Pak Kangkong. iya tapi dagane ketoke gawe dhewe. Buka aku wis gak resign lah. Kowe riset sampe melok dalan sapa kuwi? Sing laris iki Mas Kang Kotok lho. Leh. Masa lho? Sing laris iki Mas Kang Kotok. Ya malah kene. Disari. Sugeng dalu kunjuk para pilenggah kakung Semana Putri, sedaya warga Kendingan. Iya nopo. Iki lho kowe tak kok nyanyi. Nyapa nih? Sapa? Yo siapa kowe nek penyiar Si aran wapi. Piye? Gue mulai kalau bangkin ki. Urung panen lagi umur 40 dino. Dijatuh mite ayo kene to. Dadi yo kok pite iki lho. Ora panen.